Lah kon lagu Valentine. nyanyi apik basa ngomong kon deledek. Ya lagune keken. Lho, tapi penghayatanmu luar biasa lho, Nduk. Lagune anu, Mas. Memang nadanya piye ta kuwi? Kuwi nadane pantes digawe wong arep bunuh diri ngono kuwi. Lho. Lah berarti wong arep bunuh diri kudu nyanyi kuwi sik. Heeh. Walah, no ya kesuwen bunuh diri ki ndang nyemplung, ora kok dadak leren nyanyi sik. Kuwi jenenge gak bunuh diri. Apa? Wong gendeng. Yo ngalah, tambah ayo lho sampean nganggo coklat ngene iki jan. Iya, ini tuh requestnya dari tuan rumahnya. gitu. Sinden-sinden nanti pakai coklat Coklat, ya, ya. gitu. Karena nanti biar sama peladennya. Oh iya, ben bisa. Peladene apa jenenge sing ning ngarep mau jenenge apa? Juru tamu. Juru kunci. Juru kunci lek mburi kono, iki juru tamu. Juru tamune mau lek nggawe coklat-coklat. Kadang-kadang biodo, kadang sing padha keluarga besar dan juga sing padha rewang. Aku yo coklat tok no. Oh, iki ora coklat lho iki. Berarti lagu iki tuku. jenenge kuning-kuning tayoke. Oh, berarti aku salah tuku iki mau. Tuh. Emas yo. Emas iki bling-bling emas ki. Emas rencana kita Sing coklat iki wajahmu. Sing iya. coklat. Jane mau rasa tuku ya toh. Meneng ngene. Ote-ote. Aku bayangne kaya apa? Kayak reca. Lah kaya reca. Iki wis enek tugune. Yo alah nggih. Ya nak, pengiki alhamdulillah. Alhamdulillah sowan dateng keluargane Bapak Haji Wakidin. Haji Wakidin kalian Ibu Supiyati. Sak menika bapakne sing damel beskap warna hitam. Terus nek ibuke nika sing Endi ya, Jal? Sing endi? Sing damel jilbab. Lah kabeh jilbaban kok. Iya. Mantane ya jiblapan. Penetamune ya jiblapan. Jilbab. Lah ya jiblab. Jilbab. Lah ya jiblab. Tuh. Jiblab domungi jilbab kok Iya. jiblab. Ah urung-urung wis nyonyok. Kok jiblat to? Jilbab. Ora. Apa? Jibrat. Anak wong dar lho kowe jenenge jibrat. Heeh. Sing ndi jajal sing ndi? Wah. Nah, Paling ya mlebu. lha kok mlebu piye to? Lah mau wis foto ning kono. Ya digoleki nang ndi? Mosok gak ero ayo ning ndi ayo. Itu loh yang depan itu loh. Endi? Alah, sing lingak-linguk kae. Kuwi putune. Sing cilik kuwi putune. Lah sing ndi didudeng kuwi kok. Kuwi putune. Oh, kuwi putune. Ah, Ibuke ya sing mau foto kalian kula wau. Iya. Ya nak iki Iya. acarane manten. Manten sing dadi manten namane Mas Mas F. Kok F to? Oh, kuwi F apa V? Kuwi F. Lah ya Mas F. Loh. Sing F sing wedok, sing putri. Oh, Mbak F kalih Mas S. Loh. Aja mbok kek FS ngono kuwi ya kademen no F mbok kek S. F aja mbok kek S kademen. Maksudnya ini singkatannya F kuwi Mbak Fitri, S Mas Singge. Oh, celukane Mas Singge udah Mas Wahyu. Dudu Wahyumu lek sik sopon kae. Kok mu to? Wahyumu maki lho Mayangkara Kuwi iki lho lho. berdiri sendiri duduk Wahyuku. Oh iya ya, metra aku sing ngono. Aja ngono to, cuma Ya, ya. Wahyuku ngono to. Iya ya. Ki lho Mbak Fitri kae F iki lho. Nyapa kok dijenengne Mbak Fitri? Bocah iki kok Nyapa kok gak diceluk Mbak Febri aja? ngene Kok lho. dipanggil Mbak Fitri? Ya sasire sing nyeluk kecilik iki panggilannya memang Fitri. Gitu ya Mbak ya? Mbak Fitri kuwi artine Oh, Fitri kuwi suci. Apa V to wi? F. Iya. Beh, F to wi? F. F iso Fitri iso Febri sing bener sing ndi? Yo, Febri napa Fitri, Mbak? Oh, ku lho, monyet. Domongi. Loro. Febri. Wis sak karepmu wis. Iki namanya Mbak Febri dudu Mbak Fitri. Nyapa ora celuk anti ya bisa. Apa gerak? Kalih Mas Dianto. Yo. Iki lho. Biasanya iki nek apa nama ini yang dipanggil itu tengah-tengahnya. Dimas Niken Salindri yang dipanggil Nikennya. Mbak Fitri Febrianti berarti yang dipanggil Febri. Mbak Febrinya. Berarti Ini ki Mas Singgih Wahyu Dianto berarti yang dipanggil Mas Wahyunya. Terus koyo Mbak Afi Anissa Putri. Telane Nisa ngono.
Terus Aja wi. Putri lope-lope celuk lop ngono iya. Jenenge cegah kabeh wi jenenge Ragotra wi jenenge. Jeneng kok Putri lope-lope Sapa ya? lop iki. Jenengmu sapa, Bang? Lho wi lho, Robi Obeng Saibilah wi lho. Sapa? Robi Obeng Saibilah. Oh, jeneng dauk ae kok Saidilah. Jeneng dauk ae kok Saidilah. Kae Muhammad Kijek Darmayanto. Celane Kijek. Kijek. Oh, celane kijing. Kuwi adon wi, adon. Adon iki ngarepe ya nek. Apa? Muhammad Soleh Adon Niken Salindri. Lah Berarti paling dia anak adon. Kaya wis iya wis sakarepmu dongakne ngantene. semoga panjang umur, Amin. sehat selalu, Amin. sakinah mawaddah warahmah, Amin. langgeng Amin. sampai maut memisahkan. Amin. Dan semoga hanya cukup satu untuk selamanya. Amin. Dan semoga cepat diberi momongan. Amin. Semoga Mas Singgih tambah sayang. Amin. Biasanya cinta laki-laki itu semakin lama itu semakin pudar. Ora iso. Ora iso, Dok. Aja mbok gebyah-uyah padha sini. Kalau cinta perempuan itu semakin lama itu semakin menggebu-gebu. Lah lambe godir. Ora ngandel pret kalau anake. Semoga Mas Singgih semakin mencintai Mbak Sulesti. Kok Sulistyowati ngene sapa to Sulis ki? Mbak Fitri, semoga Mas Singgih selalu mencintai Mbak Fitri dengan ketulusan hatinya yang paling dalam sedalam. Dul, entek suarane. Ngene lho, Nduk, lek ngomong ditata ya to. Dengan cinta sedalam-dalamnya. Dalamnya. Ora kok sedalam. Kentekan suara diatur. Baleni neh ya, Pak. Semoga. Semoga. Ngono ae kok. Semoga. Wis mau baleni kok. Ya iya. Iki Ya. bola ale mbok. Kowe dongamu apa? Lho, dong aku siji. Apa? Aja pegatan. Amin. Lho iya to? Heeh ya, Nah, maksudnya iya. sing liyane kuwi. Liyane ya semoga berkah barokah keluarganya nanti. Meskipun ada rintangan dan godaan, biasanya wong lek omah-omah ki malah anu Mas. Biasanya wong omah-omah ki malah rintangane ki akeh banget loh. Kaya wis tau ngalami. Tahu ndelok Pak Mbok kowe bendina tukaran ae Mas. Ya adalah. Ngene lho, nak ngene. Tukaran kuwi bumbune wong omah-omah, besok sampean yo nglakoni. Ndak. Hubungan itu Aku takut tambah dewasa sakmene ae. Deh, bocah iki malah uhun nah to. Sok rabiku umur 40. Nyapa ora umur swidak ndang bungkuk pisan. Wah, ngenteni 40. Wes. Wis. Iya lah. Nyanyi yo, iki bapake namine Bapak. Bapak Haji kuwi malah. Bapak Haji Sukarmin. Windengi bengi. Iki panjenengan Bapak Haji Wakidi. Bapak Haji Wakidi kesukaannya itu yang langgam-langgam. Nggih, Bapak, ngersakaken Jadi apa? mumpung bapaknya masih di sini, jadi Iya. kita atur yang langgam-langgam Betul. dulu. Apa? Nanti semakin malam semakin hot. Hot. Golek Nanti kurang diparingi yang ambiaran hot. Iya, ya. golek kurang hot cepak baus. Ngersakaken napa, Pak Haji? Kodang kuning. Loh, mboten. Napa, Pak Haji? Lungi teng asmara? Iya. Sakmene nggonku ngeteni. Banci. Ngapa to banci barang. Beco gilani we. Kancane dipakane banci. Caidan. Ayo. Lungi teng asmara? Heeh wis. Nggih, minangkane Pak Haji, mbok menawa Pak Haji dipun pawruki to, Nok. Pripun? Paranono men nggih, men nyaket ngono. Engko nyanyi karo diparing tak dampingi ya. Ya, Ben tak, nggih, tak. Pak. Ya alah. Ya karo musiknya donakne. Salim yo, Ya, salim yo. salim kok terus balik Terus ya. balikna yo. Ya, ya. Minangkane pamundutanipun Bapak Haji Wakti. Taman. Gendong. Eh, Gendong dua. Gendong gini loh. walah. Loh, gini loh. Ujurmu rono ra kowe kok ngene murep no Marian. Ora ngono. Lah terus aku ngene geblak no. Mah, ngene lho sik to. Ini Kak di sini, terus satunya di Lho kok gak sampe kok kono? Jane aku iki MC apa manol ngangkat. Weh, ngabote. Ya nggih. Ya karo musiknya cah. Nggih.
ning kono karo nenggane ya, Nak. Ya. Sabrining kan panganteni janji prasetyane hati kadung tresna mring sliramu dawon bagus railing dina lan wektu ning ati katon rapi saya suwe saya rakaruan senadyan mong tansah anggadang aku samaryan sliramu rakelingan wong bagus anti-anti sepicir semaya wae aku tresna karo kowe tegane atimu saya gawe kelot iku prayoga aku ora bakal mundur aku ora bakal mlayu yen kurang nyamping sliramu ukuran tresno dudu pandangan yen langit ini tadi Mas apa? Mas Singgih minta request lagu Pujaningsih. Oh ngono. Iya. Tapi lo wonge ngantuk eket. Wonge wis ra kuat meneh lho, Nak. Mas Inggih wis ngantuk awane kan. Ayo, mari kita ke sana. Oke. Gendong maneh. Allah ya Karim, Allah Gusti. Kayak tadi loh. Kayak tadi loh. Sampai kok kono? Hmm. Iya ya pedhot boyoke kancane. Dang do. Yo. I have you. Wes, aku kok bocil ngomong Mas. Aku asine pengen reneket mau, asine pengen ngadem ki lho. Oh alah lah. Ning kono ungkep ae. Mbok sang wes batu to nduk sesuk. Ya. Wes aja didemeki. Wis ya. Kesetrum jare nggone. Kapan-kapan mayang karang nggawa ngene iki dhewe lho sindene. Dincep ning romu. Wong nggawa alat wis akeh ra mung nggawa wong pirang-pirang nggawa AC. Ayo kene. Ya. Wis engko tak tukokne dhewe. Nyinden ae ora usah dolanan kuwi. Kamerane Malik. Iki jenenge kamera telonen ya iki. Wes aja nggih pedhot wis ya sana pinter sana. Ini bukan mainan anak-anak ya, Nduk. Ya. Itu lo harganya lo paling 300.000. Wah. Regane ki larang. Piro toh? Paling ya kena dike tuku permen. Permen rong tronton kae ya. Ayo sini sama Mas Inggih. Tanya dulu aku tak ngetus nih iki. Keringat. Ngetus apa? Keringat ya wis ayo ke sana Jane ya. wong kok pemengan to ngetus bareng. Mas Inggih, Mbak. Halo Mas Inggih. Halo. Halo Mbak Fitri. Ya. Loh. Jare kontrono ya pindah sik kene to. Bocah uhul. Iki nek kuwade duduk ning mlebu gang. Kaya ning gang anggere ngliwat. Kae lho Mas Inggih karo Mbak Fitri kae lho. Iya nyanyi ya Mbak ya. Loh, sapanen sik. Loh sudah tadi ndak denger to kamu. Ning yo ora karo mlaku karo disalimi ngono lho. Iki panggung duduk ning dalan ngawur. Ya. Mbak Fitri, Mas Inggih, nggih monggo. Mandeka. Piye lo Mas sumuk lo aku ki. Ngapunten momongane anu obate telas. Minta lagu
pujaning sih ya Mas ya? Iya. Bisa nyanyi ya Mas ya? Bisa. Bisa. Makanya cedek kono. Heeh. Lah. Aku genep 10 no kuru kok kan. Bisa nyanyi ya Mas ya? Kenapa? Kalau nggak bisa nyanyi nanti joget aja ya. Kalau ndak mau joget berarti nyawer aja wes. Ya. 500.000. Loh. Kuwi jenenge gak nyawer kuwi ngarani kuwi njaluk. Gak apa-apa aku ndek kene mau buah kok yoan. Loh. Ditonjok aku ndek iki. Buahe lho tapi kok jali 500 ya men kancane. Buahmu mek selawe kok njaluk 500. Kok selawe pita Mas? Piro? Umume nek wong kabupaten kan Kabupaten ki Grogol. 30 no. Oh. Becak 30 njaluk sawere 50. Aku Men macah. 470. Beh. Ya. Matur sembah nuwun Bapak Haji Suwandono. Kok Suwandono ki piye to? Suwardono. Suwargono. Dono. Ge napa De? Swarga kuwi lho. Lah ya Suwargono. Suwardono sampe ngomong. Ora aku kasino orang. Mau nyuwun napa Request nggih? apa? Bawa. Wae. Iso niken. Raden Ajeng Dimas Niken Salindri. Api lho suaraku iki Kuat, rasane kok kuat. dibeset-beset iki. Ora harus semangat dong. Idam Sari iki piye? Dong wong ayu. Iki lho. Aku jeneng ati. Kowe jane nyanyi apa mengguk? Kaya ngene wong nandang asmara. Awakmu aja ngisi-ngisini lho. Gelarmu wis Raden Ajeng Dimas Niken Salindri. Lah iso iki diape-ape ora kok wong benguk ae. Ndang nggih. Ya sing apik tunjukkan bahwa kamu itu selain ambiaran Jawa halus ya iso. Salah. Lah iya wong budalmu mbiyen kok sinden to. Heeh lho, Boleh ya, Bu? sinden multifungsi. Lah ya multiplayer. Sapira? Ya, Multimedia. lambiannya ngelap keringet. Kaget lho iki mau arep tak idak lho iki mau cah iki. Lah nyapa? Dan ndak ketoke. Ngono kuwi ya didelok nyawang isor. Lah aku apa ya komanan no nyawang isor barang ki. Berarti sing salah? Adike. Lah ya bener wis ya. Wis. Ya. Wong ngefan aku to. Oh ndak sudah salah nih. Nah. Wow. Mana? Kakaknya mana kakak Jasmine? Namanya siapa namanya? Yasmin. Yasmin. Sini sayang, tak sawer sini sayang. Ayo Kak Yasmin. Maunya berapa? 5.000 apa 2.000? Lah. Kuwi jenenge nyangone orang nyawer. Nyawer 2000. Niken iki 2000. Dawanget bagus. Mbok kalem ngono. Sing apik ah. Aku mbok karo suaraku dhewe kok iso apik ngono. Waduh. Gelelinge ya. Biar kayak sapi piye ta, Nak? Terus piye neh? Kaya ngene. Ya. Suarane ayu, bocah apik. Suarane apik bocah asu. Jenggong no. Ayu. Ya. Maling jenggong. Terus piye? Apa to awakku ya. Apa to awakku kuru ngono. Awakku dhewe iya. awakku kuru.
tata awakku dhewe. Lah kowe iso ngono ya ora mbok sembung. Lah kowe cengkokmu kedawan. Mulane aja kakek cengkok. Dosen loh ini saya. Iya. Kamu Iya, tidak Bu. menghargai cengkok saya Iya, ya. Budus. Wedhus. Dosen jaremu. Terus meneh? Duh dewa. Wis iso. Alah-alah, ngono dadak takok kancane. Duh dewa. Merengwak, ora kok merengwak ngono ya ora lho. Saya budosan loh ini. Oke, Dus. Ngono jare dosen ngrengno. Yen cadak. Kuwi nggone Setya Tuhu. Besok kapan? Kayak kleru. Besok kapan katakan cecer lan wong umpama nanah kodok tanpa perahu sasat Darat ing Jolo. ing Jolotri ngidam sari Tepuk tangan buat Ikan Salindri. Lan, aku no kelingan we pas nyanyi no cilianmu mbiyen ketok gede. Saiki ora ketok gedhi. Ora saya ketok cantik. Karena kan menjadi budos. Jadi Aku budas, kamu buldog. iya kirek kuwi ngawur ae budok. Umpama sliramu mati. Umpama sliramu mekar melati. Sekar. Lah iya. Aku dina iki uhul. Ketularan ikan. Iki lho kembange. Ya. Kembange, Mas. Ya ora aja dipethiki sesuk sik kangge. Dipetik piye wong ki palsu kok. Asli lho nduk nduk. Ya. Ngidam sari, Pak. Sabawane, Pak. Sabawane sak langgamipun. Nggih. Mayangkara. Aku kumbang ngidam sari. Wong manis aku kang bakal sinak sini sama janji prasetya
sampai nyanyi langgam iki ya suasanane jan hening. Saking sakrale suaramu no. Masa toh? Wah, Ngeri Mas. Ayo Mas pulang. kok pulang piye urung mari kok pulang. Ya. Yo, yo. Nyidam Sari katur kagem pinanganten sarimbit inggih menika Mbak Fitri Febrianti kalian Mas inggih Wahyudianto kesarengan kalian campur Sari Mayangkara niken Sari Apa nduk? Anu mataku blereng tak kira duit tibake kupon voucher. Mamula ta mamula? Kaya aku asine ngono wene ya. Kok tekode? Heeh, kode. Nggih Budos. Bapak mau dereng nggih, Pak nggih? Dereng nyapa? Hah? Dereng nyapa? Bapake dereng nyanyi ya, Mas. Oh iya, dereng nyanyi, Pak. Mboten saged nyanyi nggih. Lah nggih mboten kula lho Pak sing ngomong nggih. Suaramu apike ya ning ngene iki lho, Nak. Kuwi luweh-luweh cara nyawa ki enek ngono lho. Asine apike kuwi nek nyanyi lagu Thailand ngono kae. Piye nyajal iso? Nyajal piye? Wanine kapnya hule papalo palong ya. Palo palong. Apa enek basa Thailand kok? Aku nekat ora enek lho. Kok iso aku ling lap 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 lap. Lah nyapa kok nganggo lap? Ling tai lap lap. Kok iso ning tak. Matur nuwun karo bapak karo terima kasih Pak, matur sembah nuwun. Dereng lho Pak wau Pak. Nggih, matur sembah nuwun nggih Pak. Pak. Anjay. Loh, kok iso anjay? Rong mau rong bapake. Wis diparingi. Kene, Nak. Pak dereng lho Pak wi mau Pak. Pak Wingko sampai ku koma duber. Dereng Pak niku mau Pak nggih. Nggih. Mboten Pak, mboten saweran lho Pak, nggih. Mboten, mau tenan? Ya, mau tenan? Hah? Mau tenan? Monggo. Gelem. Nggih, kula wakile mawon. Kula mboten usah nggih. Oh, nggih. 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 Terima kasih. Pak matur sembah nuwun nggih Pak. Foto dulu Kak Yasmin. Sehat selalu panjang umurnya. Oh enggak mau. Kayak Nisa ya. Wajahnya kayak aku kok. Iya.
Ngefans banget Oh, loh. ngefans banget ya. Namanya Yasmin. Namanya kamu seperti teh sayang. Loh, kok teh lo Yasmin. Teh Jasmine. Wi Jasmine ki Yasmin. Iya. Beda Jasmine karo Yasmin. Ya. Nek kamu Yasin. Udah ya udah. Nak, kene-kene iki ana pamundutan saking Bapak Haji. Aduh, pecah engko. Engko lek pecah lho, Nok, iki kaca, Nok. Iki nak dikegejrek. Iya, wis iki gejelik. Iya, sak senengmu. Ak dhewe iso salto lho iki ning kene. Jajal. Ya. Mah aku nek konjaran. Nggih. Mah aku berat. Nak, Ya, iki ana pamundutan saking Bapak Haji. piye Mas? Ngersake pangkur jenggleng. Anu ya, caping gunung ya. Iya. Oke. Kowe iki nyandi to? Iki lho nggon. Walah luwe to jebule. Iya ya engko dipundhut ning ko. Es ndek enek es. Alah enak es batu iki lho. Wah, tem lebet kae. Ke lho. Kayak ya. Ya kene. Hah. Caping gunung Mas. Ya, Dibawani ora? dibawani nganggo jenggleng. Saben bengi nyawang kotang gitu. Konang. Kok iso bocah iki lek ra ditut Allah. Ya Allah. Golek. Ayo ndak nyanyi kok bocah semego. Yo kalem-kalem iku lek rusak bio. Kilo es, kilo es. Es, ya kene. Jumukno. Kene. Aku yang getmu yo ngelak loh Mas. Iya. Niken juga manusia. Sing arane kowe sapi ya Punya sapa? rasa, punya ngelak. Iya. Ki rasane apa? Rasa bayar. Es jambu. Rasa Niki komen, es jeruk. Ya sing ndi iki? Iki ya iki. Oh, utang lho. Beh. Sinden lo nyombar ta, Dok? Ayo ndak bawa sana. Bawa no. Yo terus Nak. Tisu. Tisu, alah. Yo terus Nak nyanyi Nak. Yo. Saben bengi. Ya nganggo jenggleng Nak. Ya. Tisu. Tisu. Nak. Bang Bambang rene om, Bang. Tisu ta. Sing jenggleng aku sapa masa ya kameramen. Gawane asmu lho ra iso nggawa. Ki rokoke sapa ya tak ceklek. Iki lho asmu ki lho. Rokokmu tak ceklek iki lho. Kuwi jek 1500 ya, Nok. Ya, tak jenggleng kene. Nyawa. Aku rong muni nang kok. Wah. Hop. Tantulun tandet. Nah, Oh, nang. nganggo irama. Wis ngono ae. Ya wis, Nang. Yen mamaja mau nganggo janur kuning. Yo. Kembang wae watak. Kembang wae watak. Lah iya aku perang ngono. Kembang wae wetakan. Aku kuwi lho sing gak penak iki. Gunung. Tak tang. Hoong. Iki tenanan. Iya, tenanan. Brang-brang. Pacitan serwi
aja ditiru kuwi ngono kleru inu mane banyu hening monggo Bapak Haji Wakidi tangkur jengleng sampun dipun sinangani ya jangan perjuangan
jam 12. Jam 12 yo engko ganti panyanyi. Heeh, ben dinyanyiane Iki karo Mbak Maria. ngaturaken kagem Bapak Haji Wakiti. Apa dipun pinangkane Mbak Haji? Mugi-mugi saged dados jampining saya. Jampine saya, mugi-mugi saged menjadi kenang-kenangan. Heeh. Mergo wis tau nanggap niken. Heeh, muga-muga ra kapok. Wah, mboten Pak Haji, mboten kapok. Bakale rencana ku nimbalinan nek sepasaran manten. Oh. Sepasaran. Amin. Amin ya. Wis sampean sirahat ya. Heeh. Nah, akeh nek sing nyuwun jam 12 to. Ya, sirahat. Jam 12 ditetel-tetel. Sing di Mas Bambang koyok. Tewel. Koyok tewel bosok. Cahitan. Ya, iki digawa. Nggih. Yo nyonyor kan nggih. Matur nembah nuwun kalau minangkani pamundutan saking panjenenganipun Bapak Haji Wakiti ugi keluarga agung sampun dipinangkani setunggal mbaka setunggal. Mugi-mugi saged dados jampine saya. Nggih, tasih sesarengan kalian campur sari Mayangkara Niken Salindri anggenipun marak sowan wonten dalemipun Bapak Haji Wakiti dalah Ibu Hajah Supiyati. Anggenipun dalu menika mangayu bagya dawuhipun pinanganten Mbak Fitri Febrianti kalian Mas Singgih Wahyudianto. Matur nembah nuwun ya. Monggo Pak, iki wana sing badhe gabung. Wo lada semi. Monggo Pak kok. Ya karo Mbak Afi. Ya kene nak, sik. Nggih. Nggih. Sugeng dalu Bapak. Sugeng dalu Nggih, Mas Bambang UU. Menika kalian Bapak sinten nyuwun sewu? Bapak Suko. Bapak Suko berarti seneng. Suko Nedo. Seneng mangan. Apan Nggih. seneng mangan bolak-balik mangan-mangan. Nggih. Bapak tenan nyanggone Bapak Wakidi. Nggih, Bapak pripun? Haji. Panganan sakmono kae. Wah. Aku mangan pentol mak geruduk kriel-kriel. Enak, Pak. Lah kok ning kene enek neh. Enek iwak anu. Iwak napa? Ayam. Lah kok lah aku ya imbuh neh. Lah wong aku ya seneng Lah nggih wong kathah. Beliau masak. Anggenipun nyugata tamu. Ya muga-muga Bu Haji, Pak Haji sehat walafiat. Amin. Nan lah aku nang kene beh masak Allah, kaya ngene panganan kaya ngene kae. Engko aku mangan neh. Bar nyanyi nek. Lah bar nyanyi ya mangan neh. Lah piye nek gak ngono? Sakmono kae ra nek sing entekne. Monggo, itu budi, kok disukani sing budi? Ning saderengipun tetembangan wonten doa kagem pinanganten mboten? Napa ne? Donga kagem manten. Ya tak dongakne nang mantene. Monggo. Moga-moga mantene sakinah waradah warahmah. Sakinah mawaddah warahmah. Ya sing ngono kuwi. Moga-moga sayang selawase. Amin. Satu arah menuju jenjang pernikahan itu. Iya, koyo ngono kae lah aku dhewe. Aku ya tahu ngono. Nggih, kula nggih tahu. Sampeyan tahu apa rong? Ya, tahu. Lah nek niken iki rong tahu jane. Nggih. Ya, Nduk, Afi. Arep nyanyi karo niken nek ya gak sida. Pun saya. Lehku pengen masalah kapan petuk niken Salindri aku tak nyanyi karo Mbak Niken. Ayo, Fi. Ya wis kene ayo. Nang kene iki wis padha ae. Sami mawon niki nggih niken seledri kok. Enjen iki kalian Bapak Bapak Suko Nedo. Suka. Daleme pundi lho Bapak? Daleme kelor kono. Celak mriki nggih. Celak lah piye. Sik. Celak kene. Badhe nyekar napa? Jambu alas. Jambu alas ngoten nggih, sesarengan Mayangkara. Nggih. Ada keluarga besar yang mau bernyanyi. Yuk, mbak-mbaknya pakai baju coklatin aja, mau nyanyi ya. Sinten bapak sing biasanya remen nyanyi dan, yuk nggak apa-apa yuk. Ayo, nanti ditemani sama mbak-mbaknya kok. Ayo, mbak siapa namanya? Ratna. Reta.
Reta, Reta, engkaulah. Mbak Ati, Mbak Ati, monggo. Mumpung ketemu kali Mayangkara loh, yuk monggo. Mau berkenan? Iya, Mbak. Mbak Ati. Gimana Mbak Ati? Yuk, waktu. Mau ya? Ada enggak? Kalau enggak ini saya lanjutkan ya. Ayo, ada tidak? Ayo. Mbak Ati? Ibu? Ibu? Monggo Ibu. Mbak Niken? Oke. Mbak Niken lagi minta Mbak Niken mau disawer Ibu. Yo sini minta himing. Joget semua ya Bu. Ayo ibu-ibu Patayat, ayo. Ibu-ibu Patayat. Ibu boleh naik monggo Ibu. Monggo Ibu. Ibu Haji. Ibu aja boleh naik kok monggo. Lagunya himing. Boleh naik monggo Ibu, naik aja deh biar di syuting sama teman-teman YouTuber. Himing. Cinta bojone kanca. Oh bojone dhewe. Ayo ibu Fatayat. Mbak, ayo toh, gak usah izin. Mau jadi kepengen naik. Sudah tak minta nih loh. Ayo, engkau geton loh ya. Ayo, iming-iming. Ayo. Niki umpama jenengan anggap dhewe ya wis pira gitu baca. Iya. Ayo. Ya. Gak usah bawa HP wong sudah di syuting kok nanti. Ya, enggak apa-apa, Deng. Ayo Bu, ayo Bu. Mboten enten tanggane Bu nggih. Langsung lompat mawon. Nah, nggih. Ampun berangkang Bu. Ayo ibu-ibu Fatayat ya. Ayo. Siapa? Cinta bojone dhewe. Ini kita lek ibu-ibu iki. Berarti. Iki campur sari duduk ning alas Mas. Sudah mbah ini bukan Ya, ibu. tak pokek tenan kok. Ya, Cegah lho Bu, ngene Bu. kok Amit. iso cegah. Ibu aja enggak diajak ikut, ibu aja mau ikut sekalian mbok foto. Sarimbit toh, ngomongi coklat kok. Oke itu guys ya. Anu nyuwun sewu graji mesinnya dari dipateni Pak. Campur sari ana wong graji mesin. Kowe iki jane tukang keyboard atau tukang tebang jane. Yo, sesarengan Mayangkara ada Niken Salindri. Natian rekane namewu. Neh to. Kenek kanggo ada aku. Mbok gawe mesin.